Kula nuwun, Mbah. Mbah Kabul. Pak Sura. Ah, sik esuk kok ya wis jalan-jalan. Ora mbangkong to, Pak Sura. Mboten Mbah, mbangkong pripun wong ya wayahe teng Tegal sawah kok mbangkonge pripun iso. Lah, jenengan mau dalu acara tahun barunan mboten, Mbah? Oh ya iya no wong cah kene kok. Masamu tuwae jiwane muda, Mbah Kabul iki. Oh, lah nggih. Oh. Aku dalu nggih tumut bakar-bakar, Mbah. Apa dangdutan karaoke kaya cah-cah cakruk nika. Wah, ya ora keri no. Aku ki selalu nek bakar-bakar iki selalu. Bakar-bakar ning mburi aku dek ingi. Wah. Lah kok ora kalih kula ora di WA to, Mbah? Wah, HP ku tak cas kok. Salahe ra mara. Wah, jenengan acara kiambak to, Mbah? Oh ya iya no. Iso. Ya bakar-bakar napa, Mbah? Iwak napa sosis napa jagung apa, Mbah? Apa mbleh apa ngono mentok napa? Oh, bakar-bakar kok dadak mbelah ya aku ya bakar-bakar ya wis langsung ngono ae kok ya. Lah enak lho, Mbah. Ya mending wong ya nang mburi kae biasane kok. Saya tambah kok nek mburi itu, Mbah. Lah ya gaya aku kan ya totor ning mburi bakar-bakar kuwi to kok maksudne. Waduh kok ya totor to, Mbah. Bakar-bakar, bakar iwak, bakar panganan makman kuwi lho, Mbah. Nggih dedaran dingge meringati lho kok meringati menyambut tahun baru 2026 niku lho, Mbah. Kok iso malah totor diomongne to, Mbah sampeyan niku. Oh, ora jelas lek ngomong ora jelas kok. Alah Pak Sura, wong ya wis sepuh ngene iki ya wis tumut melu ndedonga ngono ae ora ropian aku mbiyen wis taun nama. Oh nggih Mbah, leres sae. Nggih tiyang sepuh niku diugemi kalih disuni donga pangestu niku Mbah. Ya muga-muga nggih Pak Sura sedaya sederek kula sedaya umat sedaya mawon pomo para pamirsa sampai pomo barang kaya wong tuwek kok ya omong sok kleru wajar. Mugi-mugi wonten ing taun enggal 2026 menika badan kita sedaya tansah diparingi sehat kuat, sehat dompetipun, sehat ekonominipun, nyambut damele sakniki mugi-mugi saya enteng lan bayare saya akeh. Napa enten to Mbah? Wis menengah wong donga kok iso. Oh nggih amin. Mugi-mugi sementel. Mugi-mugi ekonomine enggal waras kados saderengipun lan luwih-luwih kados saderengipun. Mugi-mugi sing dereng gadah sepeda motor, sing mamangane ngontel enggal saged tumbas sepeda motor. Mugi-mugi lah iki sing penting. Nggih, amin. Sing dereng gadah jodoh, mugi-mugi enggal pikantuk jodoh. Nek ora oleh jodoh sing daneme SMA, ya mugi-mugi oleh danem SMP. Lan sing dereng kagungan momongan dinggo omongan ayo sing sabar ya le ya nduk.
Mbah Kabul ndedonga muga-muga wonten ing taun 2026 menika sampeyan enggal pinaringan momongan sing sehat lan babarane mugi babaran nganti normal ora sah operasi. Lan sing dereng gadah omah sing sik melu maratuwa kaya Pak Suro iki. Amin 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 amin. Wah, tenanan. Sing dereng gadah omah utawi griya sing sik numpang ngene maratuwa apa ngekos apa ngontrak. Muga-muga wonten ing taun 2026 menika enggal gadah omah najan apik. Cek to, Mbah. Ndonga kok najan apik kuwi kok ya Pak Suro. Nggih. Sampeyan iki ngarep ngamini ngono aja cewek ae nek wong ndongane kok. Sampeyan ngerti apa ora Gusti Allah kang nyipta jagat ki sugih apa-apa duwe ning ora butuh apa-apa. Ndonga ki ya sing apik. Sesuk neh ndonga diowahi. Ndonga kok ya Allah Gusti kula nyuwun omah mboten ketang elek-elekan. Kuwi nek mung Mbah Kabul ya kleru. Wong Gusti Allah ki sugih kok njaluke mung elek-elekan. Ngono lho Pak Suro. Sugih Gusti Allah ki sugih. Ya mung aja lali ngibadahe. Tapi aja lali njaluk lan usaha. Teko ndi lek kundonga kok cegati ae kok. Dugi anu Mbah. Griya. Nggih. Lan sing dereng saged ibadah haji. Mugi-mugi wonten ing taun 2026 menika saged daftar kaji. Lan sing pun daftar dereng bidal-bidal mugi enggal bidal kaji. Amin amin amin. Lan kanggo putu-putuku nem-neman sing lagi kerja ana negarane dhewe lan negara liya. Sing ene negarane dhewe aja cilik ati. Trah gajine ya sakmono kuwi. Ning kuwi ya kudu prigel, kudu gemis titi lan ngati-ati supayane dhuwitmu iso mlumpuk. Pendapatmu pira-pira nek pengelolaanmu luwih akeh saka pendapatmu ya gor. Lan karo putu-putuku sing ana luar negeri kono sing sok njaluk donga ning aku kae. Sing ati-ati ya le kerja ning luar. Niat ana ngibadah kanthi tumakninah. Muga-muga rezekimu lancar barokah. Lek wis duwe rezeki akeh nggih usaha ning omah. Nyiptakno lapangan kerja. Aja rono-rono neh ngono lho maksudku ki. Nek duwe lapangan kerja kan ku iso nggeret tangga-tangga teparo ngono. Nggih Mbah Amin. Lan mugi-mugi kagem sedaya mawon. Sing penting asine mung sehat awake, sehat pikirane Pak Suro. Lan aja lali ngibadahe. Taun 2000 selangkung sing salate sik bolong-bolong. Monggo 2026 menika dibunteti. Mugi ya sedaya menika tansah kinabulan, tansah pinaringan berkah, tansah pinaringan welas saking ngersaning Gusti kang hanyipta jagat ya Pak Suro nggih. Nggih Mbah Amin amin. Mugi sedaya donga panjenengan dijabahi kalih Gusti Zat ingkang mahane maha agung Mbah. Nggih Pak Suro amin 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 ya rabbal alamin.